Gacah, gacah. Ijan luweh porem. Mas Kak, Luweh porem iki, Cah. Luweh porem iki mana, Cah? pan pindah. Kaki Mas Febri Triple teman, triple Cah. menang lah. Triple Cah. Poinnya Cah. Sini Cah. Triple. Poinnya aja sampai sini triple teman. Aku sini. Triple Cah. Poinnya aja sampai sini Cah. Ayo, tangannya dikit. Terima kasih hantu laut. Weh, thank you hantu laut. Terima kasih BTN. Nah, terima kasih triple Cah. Aja sampai sini poinnya aja sampai sini. Nggak yang lawan lah, nggak yang lawan. Kita cari. Tiga lawan iki apa? Aku masa top up dewe. Nanda. Masa aku top up dewe cek menang Cah. Ih, Kak Fendi makasih. Apa yang di itu antum ninja lah. Aku top up dewe cek menang. Ya no. Triple. Ayo triple Cah. Kasih paham ke Mas Febri coba kalau kita gak mampu. 11 mawar, 11 Cah. 11 mawar Cah. 11 guys. Triple dasmu yuk. 11 Apa Mas FYP mun sing dribble iku lho sapa sing gawe dhewe sapa sing jenenge bola lali. Metu nek FYP. Anu sapa? Dribble. Artis kuwi penyanyi kuwi. Lah ya penyanyi duo serigala iya ta. Mbak Epis, makasih Mbak Epis. Salah aku sapa ya? Duo serigala koyo lah gak duo. Apa? Pamela Sapitri. Ya kuwi. Epis saya kira tahu kayak aku tahu saya Epis ini. Triple Cah. 11 Cah ya Allah. Zim enggak ono ya. Triple man. Pindah kene bocah ya Cah Mas Febri lho. Temenanmu yo gedin lho yo sampai mecotot saka adae. Terima kasih Mas. Mungke. Triple wo. Oke triple seta poinnya jamanan dulu Fernanda. Terima kasih Fernanda. Oke, handelot gantengnya oi. Tak main 10k lo Fernanda. Terima kasih. Yo, titip aja. Enggak sampai 10k itu. Tuan Putri. Tuh, sampai Tuan Putri. Pen titip pen. Triple Cah. Triple teman-teman, triple teman. Bener-bener seberapa toh Cah? Triple teman-teman, triple. Terima kasih teman-teman, triple Cah. Terima kali lima. Ini enak ganda kali lima Cah. Kali lima. Kenapin 10k. Apa ini kali lima edisi apa ini? Ya saya apa ini kali lima Cah. Enak kali lima nganggur cok. No gak sidik meneh pen. Sidik meneh. Sedikit lagi. Wah gak sampai cok. Sidik meneh pen, sidik meneh Cah. Dikit lagi teman-teman tap telar Cah. 1, 2, 3. Tap telar wo. Kali apa iki meneh iki kali 2 iki. Oh sing iso ngetokne cuma iki. Hantu laut sing iki bisa lah kan. Ah iki iso 10 kali. Iso iki. Yo iso iki percaya diri. Tap telar wo. Kali 5 teman-teman. Urban faktor. Ah iki pi. Wiran ndok rokok pipi. Saiki lali model karo aku. Bah rok. Saiki ra tau gak aku jatah rokok belas. Sekejam.
Piro? 5. Sampai kok katoke padha to iki. Bro, lu, Pak, mau, wes, ya jangan kendul-kendul. Guys, triple. Nyenengke ginu. Triple. Dengan apa nih? Triple dah. Triple, guys. Cintul benci anu cah. Tititani kukur rezeki ae. Tititani triple dah. Tak tap sampai 10k. Oh. Belas ya, Epis, makasih Kak Epis, triple dah. Wis ora gerep 10k nih iki. Ayo tap telar dah. Kenapa mana gila kalah? Ngatek ae, hormat ae. Triple masuk gak? Tap telar sik 1, 2, 3. Tap telar teman-teman. Guys, tap. Ojo tap. Give. Mau nih di papi mau. Give. Mami mambengnya anu peringkat 1 populer. Gundeng. Triple. 1 orang 1 TU cah. Kon. Koko yang paling ganteng siapa jenenge Pep? Rizkyano. Koko yang paling ganteng siapa Pep? Rizkya. Pi, pesawatmu mati loh Pi. Pesawat cinta Pi. Pesawat level 50 Pi. Pesawat level 50 Pi. Ayo. Selak mati lo kira mbok nggo pesawate. Mesine sing gagah gede dhuwur sapa wae? Ya papir siap. Pesawat level 50 Pi. Cah triple. Pendi mau. Sing gagah gede dhuwur sapa? Yoris ya lo. Koko sing ewen sapa ya koko siap. Koko sing rapelit sapa Pep? Yoris ya to. Yane rene. Sing gagah ganteng sapa Risya ya. Triple teman, triple C. Uwi. Kok iki Pi? Kok kuwi? Alhamdulillah, terima kasih kok kuwi. Baru pencet ya, Pi. Pesawat sing level 50 Pi. Suaranya nggak ada. Level 50? Suara Bajare pesawat. Pesawat sing ini mibore. Sing ini level 20 kuwi lho. Level 50 lho, peran sing 50. Paham papi sing dimaksud sing di. Tinggi nerbang nih sing cuma level 50. nah sehat makasih. Saya nek. Maksud saya nek. Ini tuh nggak ada yang bisa. Cinta nih, bus lho. Kulo wes gak tak bisukan kon. Apa sing bisukan? Enggak. Rawono. Follower Ora ono. Ayo jangan bisa cetak lo. penak ini. Apaan? Kayaknya San, terus level sakit saya ini sana apa? Kalau sama Febri mana ada, bocah aku metu korek. Ini serene ini. Event level selawe. Gak iso gitu. Nah, itu sing level 30 iki lho, level 30
iso muni. Gini. Sing level 30 sing level 30